Ora iso. Kowe jene pembunuhan sih. Ambil nada dulu, ambil nada dasar dulu. Tapi apa mas? Abote yang mana? Abote wong lanang yen duwe bojo perawan. Pengen apa-apa turung pengalaman. Abote wong lanang yen duwe bojo perawan. Jalo apa-apa ora keturutan. Tapi beda maneh asik yen duwe bojo rondo. Jalo apa-apa diwehi mesti nrimo. Tapi ra enak yen di rumah mesti kowe ujug-ujuge ujug-ujuge lecen kowe lecen bolongan sumur yu sumur sumur nek prawani bahasane cilik nek lombok bolongan sumure kodi aku ngawur Mbak Lucy aku ngomong seneng sasaran ndak boleh seperti itu kakak kamu tahu enggak kakak aku tahu ning omah yuk sumure opo iki lho aku njegur kok lak masamu kedhuwur nadamu mau duren pancene coro mas ngarep mateni aku mas ane coro iki ajar coro iki aminor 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 he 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 ha dane ngambil aku pengen suaramu lho sing bosok suaramu lho contoh iki judul to Mas judul Roma Irama kayak cantik kayak toh mas. Ya kak karun dadut ya karun ketipung. Tuk tuk gendang tuk. Enak. Bisa ora? Cici loro telu karo dalang delon. Padalang. Padalang ya iso ya. Masa iso ya. 3 2 1 gendangi. Mesti luwih penak don 3 2 1 iki Jalan iki, Cinden, ayo. Cinden iya iso. Iso, iso. Ayo, kape ya, kape. Seni kape, semua, pinter. Semua. 3 2 1
Kabeh apa sae yo. 3 2 1. Kabeh meneng fokus, fokus bisa wang nyiliti. Fokus, bener apa salah? Ayo, 3, 2, 1. Mas, kok yang mutah tuh mas? Iki sendersani bapak. Bapak, dia, bapak. Doyor, romohnya sendiri. Ya, aku medon loh yu. Kamu gak memperhatikan. Ya, ini lo kacar yang so. Ayo, bareng yuk. Yogo, dalang, sinden, kabeh, bareng. Yo. 3, 2, 1. Ini latihannya dek kapan? Wah cerdas. Ini cerdas.